Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Hi ya pemirsa. Bayar SD wingi nih kalau Mbak. Nah, kayak wis tak jaluki tulung bayar es gone Mbak Lina. Ini persiapan ya pemirsa, mau ke tempatnya Mak Besti. Esok mau kan telepon-teleponan. Mrene top mriki to Bu nyoteng-nyoteng. Nggih, Mak. Mriki lho. Sing Mbak Indah ki mang ya WA aku wis ning gone make, Mbok. Sik nduk aku jek enek penek apa kujene tukang servis kompor. Sediluk aku tak langsung ning gone Mak Besti ya, Nduk. Aku ngono. Iya, Dek Susi. Kenapa? Iya. Piro jarene? 45. 45. Iya, betul. 100.000 rupiah. Sama aja guyu, Adek. Iki, betul. Sak karepan. Saya tak ngenteni tukang servis kompor iki lho, Dek. Iya. Kok ya ora weruh piro iki ya ora 45.000 rupiah, betul 100. Rene to tak dono uang. Ora ero. Lah ya sabar. Iki 10.000. Iki kan ya 10.000 to, Duk ya. Ditambah 10.000, 30.000. Berarti 30.000 ditambah 4 berarti 34. 34.000. Ngono. Wes. Ese makjah ndek ini. Saurunge pulang nuki tak gawani es. Tak telepono Mbak Lina, dadi mben adem. Makjah kok kene mben langsung adem ora usah gawe es. Nek Intan Dek pingin apa tak tumbasno apa Dek iki es Manado apa? Iya, Manado betul. 100. Sing ibu malah gawe teh anget. Iya, toh, betul. Ya wes ngono sik kita menunggu tukang servis. Ayo, tas ibu gawa ndak? Ayo melok. Oh, ditinggal Nyoteng ya. Dadah. Oh, alah ya tuh. Ibu tas ini. Piye Tan? Abot. Kan gawa Mbak Indah nek no. Mbak tas ibu gawa. Ditanggung Mbak Indah langsung sehat cah nduk. Gula sak kilo. Emah dekne Intan mau abot. Tasnya tak kene sih, Yunda. Ayo Rene. Oke, Bu Yuni, mriki lah Bu nyoteng mrika, wis tak melok nyoteng aku. Walah, serame, alhamdulillah. Nek kene dicoba nek kene. Bu, loh aku melok iki sak nding Mbak mel-mel ning kene aku. Ini Mbak Dila Tan. Nggih, salim ndak. Nggih. Ah, nggih. Oh, menune nasi campur. Bu Sri minggat Tan. Bu Sri minggat. Mbak Kemi, golek sapa? Mbak sing sitoke. Lah ini ayo lho, lah ini Mbak sing sitoke ndi? Namanya Mbak Mel. Mbak sing sitoke ning ngarani. Nggih, Mbak sing sitoke ngoten.
Iya, puasa. Ya. Alhamdulillah. Puasa apa, Mbak? Bedok. Enggak lah. Ini apa ya? Ini sore. Yang nunggu beduknya Pak Warno ya, Dok ya. Ya bener, beduk pas nunggu beduknya. Udah Mama. Menunya nasi campur. Mbak Indah. Ini juga Intan eleng. Yo, mang sandalku ngerti, Mas. Lah, mbok nganggo mau ki, Bu. Sampai eleng anake Mbak Indah dari putrine Mbak Indah. Ya kira Mbak Jessica. Yang lain ben anungan pemirsa masih wis akeh sing iku lho, wis akeh sing bantu nggih pemirsa. Lah aku wis bagian ngowoh sing makdame sempun Bu ndamel shootingan jenengan nggih, Mak. Sedinten niku angsal shootingan pinten setunggal. Nggih mpun sak anune Mak, angsal setunggal ya alhamdulillah. Ning kresek Mang lho, Nduk. Ning kresek bungkusan kresek. Golek ya? Ada. Iki lho. Iya, wis kasihno. Kinara yuk, tak jak repiu ngono. Ambek Mbak Jessica kan lho, Dek. Itu tuh Mbak Indah dhisik. Iya, Mas. Ibune. Mbok turun ibune sik nek mbok tumbasno dolanan. Lewatmu ndi to, Nduk, malah rusuk-rusuk ngene to, Nduk. Wis dadi engko shootingane nggih mboten sama nggih, sing Intan ribut dhewe ngajak adike buka hadiah dolanan iki. Wes ki lene Mbak Jessica iku lho. Wes nang laporan ibune. Iya, nanti di unboxing nanti disimpan dulu. Iya, sik taruh tas ibu tene tak gawe to. Bapak Munaji sampun rawuh, Bapak Munaji. Sandalmu mbok kenti to, Duk? Wis tak kok iki. Ini noy. Kelip. Pengen anu, Mbak. Iki emoh, pengen dinino ae. Gendong Mbah ya. Nggih. Gendong Mbah. Kalau Mbah, Sama baca Mbah. kalau Mbah kalau kamu dulu Mbah. Walah, emang bumil sing cantik. Iki mangarungane iwake iki. Intan wis ning kono. Ini pasti laler, Mbak. Mbah Kemi pakai kuning ya. Mbah Ges, jangan menir, Ges. Sayang, bawa apa? Mama ini Mama. Goleki Mama cah, ya Allah. Itu Mama, Dok. Itu Mama ireng itu loh. Kerudungnya pakai ireng. Dok, kalau goleki Mama. Mama. Bentar ya, saya sebentar. Goleki Mama saya ini. Oh, ini. Oh, Dok, tampani dah. Dompetnya iki lho, dikekno lho. Ngene Mama, ngene wis seneng koe. Mama Lipa. Tapi kayak gelem. Ikut Mama Hani ayo. Ikut Mama Hani. Oh, Popo. Ikut Sini ya. Ikut Mama Hani. Mau. Popo. Aku aja. Sini. Pon satu saja. Sini, Mbak, sini. Sendok apa, Dok? Sendok. Mau makan? Kinara mau makan? Mau. Mau. Mau lagi. Amin. Kaping kalipun kanthi ucapan selawat Allahumma sholli ala
Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kita nyuwun patang kersane Gusti Allah mugi-mugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bintang sampai kiamat tansah paring syafaat tukang kita sedaya. Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu kang kalau hormati, adik-adik kang kalau sayangi, ditukar nek mati rene wis mati rene dong ngapal ngono. Wis sithik ae kok wis tak patenan. Nggih, sehat niku walah Mak. Luar biasa sehat niku. Ndak. Iki mutia ya? Nggih, mutia. Oh nggih. Ndak. Saged. Akan memberi nambah nikmat yang lebih besar, yang lebih banyak. Nanti ya, Dok. Jujur ini ya. Nikmat kalau tidak disyukuri, akhirnya jadi musibah. Rasulullah Allah Subhanahu wa taala pengen surat An-Naml. Iki ada urung pas. Ada mbok gawe mau wanjang ngono, Dok. Iya, 33 ora apa-apa, 33. Iya, ngene lho, Dok. Enggak apa-apa. Ya, Mutia. Winter kok. Sapa sing gelem melayu syukur marang nikmate Gusti Allah. Sadar kami rawuh kae. Wis sampai menjelang bakal gawe atine wong mau dadi seneng ana ing gak apa-apa, panggone sik luas dipanggoni kancane gak apa-apa. Ya, aku ada Sapa sing ora gelem syukur nikmat Gusti Allah, monggo wong mau dina kuwi bakal digawe susah marang Gusti Allah. Cocok kalian ayatipun Gusti Allah. Harap pintere ikut bantu atau meretili lho pemirsa, dipretili. Ya ini biar ditutup dulu nggih, kok nek dianu lalet nggih. Wis kasih noleh Intan ya. Iya. enggak angel, Mel. Mbak Mel. Ada kok sakit ya sadar. Nah, terima kasih, sampun. Dah, sampun nggih. Wis ikut bantu nganu niki lho, bantu meredali gelas. Nah, kasih nambah Mur. Nah, taruh. Oh ya. Masa iki ae iki. Nah, wis tekan. Mau apa? Ini es batu. Mau. Sampai bolong. Ganjarane amal sing apik kanggo bulan suci Ramadan. Iku berarti 1 kali amal. Kan? Ya, SS-mu. Allah. Lagi pengen malah 50. Satu aja. Ngamal siji ditulis kebaikan 10, bikin tapi 10 terus nomor 2 orang Makan. Allah. podo tukaran koncone sing diwasa koncone tukaran karo koncone ora kena ora kena elek-elek koncone ora kena elek-elek tangga deparane cepat dibuka ya yang cepat ditutupi depan seperti benar mulane anek nulan naon soir ibadatun Guys, mulai teko guys. Ya. Terus mulai teko kayak guys. Help. Nyopoti kuwi kinara lho. Nyopoti apa ndok kuwi? Turun tangan. Ini sudah ini saja. Tak suntek di. Asa aja bek-bek. Ya. Ngewa
angin buka itu. Gelas-gelas dibukain kan. Oh, ditaruh sini ya, wes taruh sini. Udah. Ono dimakan ya. Pegang aja. Baru sembuh loh, pegang dulu. Ini enggak boleh loh Dek ya. Selalu Apa? Andang sana. Ya minum. Bola aku tuh ngalami es batu nih. Nanti sing anu ya. Itu lo minum sama Intan. Jadi di sekolah Muter. berupa jajan Duduk, minum duduk. masih Nyum. Sudah, tadi sudah minum mau. Punya Tinara tadi mana dok? Ambil dok, satu dok. Sampon dawang pun dipendetke ya. Sebentar ya diambil oleh Intan ya. Nah itu sudah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah ya. Mau kemana? Sudah habis, ini nggak ada. Udah habis. Mbok ingok tau penasaran. Habis. Udah habis. jawab ya. Ayo Pak Harap nonton ini jawab. Iya, itu ikut bapak. Ikut bapak dulu. Mau kemana? Liwasalim daiman abada ala habibina khairil Salli wa sallim daiman abada ala habibina Mapa sehat ke mah. Oh Mbah Kemi anu antum napa takjil. Gede. Takjil. Ini loh, semangka. Pon Mbak, pon. Monggo. Satu nggih, Mak? Oke. Ayo. Nggih, monggo. Mereka. Nggih. Wes pegang tan, kono Intan duduk kono. Kita ibu bawa ya, tolong ya. Ya, tas ibu bareng kene. Wes dibagi-bagi kayak Mak Pah ikut bagi-bagi. Kita berpuasa lagi sekali. Kita berpuasa membagi-bagi apa jenenge buah takjil, ada jajan pasar. Minum Kinara? Iya, digowo. Kilo. Oh iya kilo. Iki gone Kinara. Tolong gawa, gone Kinara ya. Oh nek nawat digoleki ta. Iya wes Intan ning kono ae. Intan di situ saja. Oh iya. Kirang sedasa menit. Masih kurang 10 menit. Kirang sedasa menit.
Tanya mau Tan. Ini Tan. Oh, anu nduk apa? Semua apa saja. Oh, aku dikek iki lho. Leh. Lah kok sing satu rabek. Wis kok kene sik. Andek rene tasnya pirekno. Nah. Ini carane. Gak apa-apa, pegangi ya. Kok mbok tabrak, pegang. Iki tak balekne iki kurang bek kok nek liyane anu kurang bek. Iki lho ndek urung bek, Nduk. Yes. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Sampai. Selesai. Nggih, Mak. Malah Intan mungkin meneng ae dibagi ngene iki. Nah, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.